Tindak penganten kakung sapenderek tumuju wonten ing sangajenging kori pawiyahan. Saperluhan tepi adicara pasrah. Montene minangka cucuking Cundaka nunuji Bapa Suparman. Pasrah badhe katampi dening panjenenganipun Bapa Suwardi. Minangka talanging basa Bapa Kusmanto sekalian garwa. Jumenengipun kasembul Bapa Dwi Nur Cahya sarta Bapa Samsuriwi. Usamekta ing gadi Sri Atmaja temanten kakung sampun jumeneng ing ngajeng wira pawiyahan saperluhan netepi adicara pasrah ing salajengipun dumateng para-para ingkang paniji. Sasana swasana kula sumanggaaken sumangga nuwun. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Panjenenganipun para sesepuh aji sepuh saha ingkang dipun sepuhaken ingkang satuhu kawula bekteni. Para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Mligi dumateng panjenenganipun Bapa Suwardi SPD ingkang pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Kusmanto sekalian ingkang kawula hormati. Kadang kaneman ingkang kula tresnani. Saderengipun kula matur wonten ngarsanipun Bapa Suwardi wonten ing rikalenggan dalu punika. Sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula panjenengan sami katiti kula sarumbungan saking Mojosongo RT kalih RW gangsal saged nuhoni napa ing dados panjenenganipun Bapa Kusmanto sekalian Ibu wonten ing rikalenggan dalu punika. Salam tala sholawat boten kata lumpen kita aturaken wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya pikantuk sapatipun. Amin Allahumma amin. Panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ingkang hormati wondene wigatosipun sowan kula wonten ing dalu punika. Kula pini sraya dene sederek kula Bapa Sujarto Ibu Partiyah kinen matur hangaturaken menggah wigatos ing pisowan kula wonten ing rikalenggan dalu punika. Dene wigatos ing pisowan kula wonten ing ngarsanipun Bapa Kusmanto ing dalu punika sampun hanetepi napa ing dados pitanganipun ingkang sami bebesanan. Watasipun Bapa Kusmanto kaliyan Bapa Surjato bilih ing dalu punika dinten Sabtu Pahing tanggal 9 Mei Surya 2000 selangkung. Panjenenganipun Bapa Kusmanto anyuwun dumateng Bapa Sujarto kaburih hanyuwanaken putra kangkungipun wonten ing pawihan ing dalu punika saperlu kapanggihaken saha katepungaken dumateng para tamu sinedahan ingkang dalu punika sampun marak sowan wonten ing gedung PMS Surakarta Hadiningrat. Awit saking menika temanten kakung ingkang sesilih bagus waris Ari Prasetyo mugi enggal kapanggihaken kalian putra pawestrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Sintia Ari Setiawati putra kakungipun putra putrinipun Bapa Kusmanto sekalian Ibu. Bapak Ibu ingkang hormati boten kata lumpen Bapa Sujarto sekalian Ibu ngaturaken salam taklim kaliwijungan
dumateng Bapa Kusmanto. Mugi-mugi kanthi pisowan kula dumateng ngarsanipun Bapa Kusmanto ing dalu punika tansah manggih rayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala. Mbok bilih ing mangke saksampunipun kula pasrahaken temanten kakung. Samudayanipun sampun sawetawis siap siaga. Kula sarombongan badhe hangestreni menggah panggihipun anak mas temanten sekalian. Bapak Ibu ingkang ngurmati, Bapak Suwardi ingkang ngurmati, dene pisuan kula wonten ing dalu punika kejawi nyuwunaken anak mas temanten kekalih. Anak mas temanten kakung kula ugi pinicaya ngaturaken kintaka ing kula pitados salebetipun nika Redonarto cacahipun kula boten mangertos. Mugi-mugi sak mangke sasampunipun panampi pasrah kula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Suwardi perlu katuraken dumateng Bapak Kusmanto. Mugi-mugi saged hangen-tengentengi anggenipun Bapak Kusmanto anyai gatos wonten ing rikalingan dalu punika. Ingkang kalih mbok bilih panjenenganipun Bapak Surusdarto ugi nyuwun penyuwunan dumateng Bapak Kusmanto sekalian Ibu bilih benjang dinten Sabtu Pon. Nggih, Sabtu Pon mugi anak mas temanten kasuwun dipun sowanaken dumateng ngarsanipun Bapak Sujarto wonten ing Debekan RT kalih RW Gangsal saperlu kasuwunaken donga pangestu dumateng sanak sederek wonten ing Debekan RT kalih RW Gangsal. Mugi-mugi kanthi panyuwun menika mboten dadosaken repotipun Bapak Kusmanto sekalian Ibu. Bapak Ibu ingkang warti mbok bilih sak paripurnaning anggen kula sowan wonten ing dalu punika kula sak rombongan saha pisan sekalian nyuwun pamit saking griya pahargyan wonten ing gedung PMS kundur dhateng griya sowang-sowang tansah nyuwun agunging Sih Samudra pangsami. Kula ingkang kinen matur wonten ngarsanipun Bapak Suwardi mbok bilih tasih kathah basa ingkang boten trep kalian kawontenan. Kula tansah nyuwun agunging Sih Samudra pangsami. Ing wasana kula cekapi semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.